awak kok kesel kabeh ya apa awakku sing kelemon apa piye lah. Wayah pijet tapi kok kang pijet kok aku ndungu ya ana kang pijet kondang jarene. Banyak wenci. Tapi awak kuwi kene ngene ya ombo iki gelem mijeti apa ora ya? Apa aku diajak pijet nek kono ya nek menawa penak tenan. Awak wis rasane ora penak lagi ya. Tak kuwi ngono. Iya, apa iki ya, Mas? Paling iki aku mare. Iki hobi ngene manuk loro. Bun. Wah, tukang setiap turu ya bisa. Bun. Bun ora ono. Anu apa, Mas? Bener iki tiare banyak mencing tukang pijet iki. Nggih. Wah, pas bro. Jenengan ajeng pijet teng kene kula. Jarene wong arek pijet sing paling kondang. Ya kol kondang gelem pijet ning nggonku, Mas. Mosok lho. Pijet nang nggonku awak ora kepenak deh ya, dadi kepenak. Awak nyambut gawe kesel kabeh tak pijeti aku kepenak. Lah kerjane lha apa jenengan? Yo mung pekerjaan ringan sebenarnya. Ning Kuningan. Yo sing bayarane ke bawah lah, urung UMR lah ini. Wah, maluwe Mas ya. Aku ora nampa pijet wong niku, Mas. Saya tak pijeti bos-bos nang asane iki lho, terang-terang nanggone WA aku ndelok kok. Oh, sudah kan pijet kok jenengan mboten tampa kula. Wah, ta pijet kok ngene. Saestu. Paute awake semene gede ndak. Wah, lah iki ndak. Ngentekno menyakku iki. Menyak iki menyak larang nek pijeti awak semene gede. Iki ora sanggup nih, Pak. Betul sanggup kula. Walah. Mesti bebas malume Mas nggih. Nggih. Balik ringan Bang. Wah, aku mau pijet nak wong niku ndak. Wadah, awake semua tanggane kok. Wah, sing tukang pijet kok melah-melah. Pen ora bos ora dipijet iki. Mbonduk aku ning, apa mulah ya malah aku. Pijet ya. Tak sumpahno tukang pijet niku ora payu. Lah wong pijet kok nundara kondo-kondo wong. Wong awak semono gedene. Njaluk pijet paling bayare mung 50.000 wae. Dak atok malah ngentekno menyakku. Dak ora dipijeti lah ngono. Lah, gah.